mono akeh kraine. Dadi prawan aja suka mblakrak, nek mblakrak kano ajine. Iki gak guyon tapi kasunyatane. Asik. Yo. Wah, wae lak cok. Oi, oi. Oh, aku rindu. Katakan padanya, aku rindu. Oh burung, nyanyikanlah. Katakan padanya, aku rindu. Oh burung, nyanyikanlah. Katakan padanya, aku rindu. Awan-awan ojo meneh wong, tuku klambi mele sing biru. Dadi prawan ojo bingung-bingung, gak payu rabi melo aku. Oh burung, nyanyikanlah. Katakan padanya, aku rindu. Oh burung, nyanyikanlah. Katakan padanya, aku rindu. Ono kucing kecemplung sumur, ngombe jamu dicampur kencur. Bojo ceking nek turu nglendur, bojo lemu ngrusakno kasur. Oh burung, nyanyikanlah. Katakan padanya, aku rindu. Oh burung, nyanyikanlah. Katakan padanya, aku rindu. Man paman ayo mule nang desa Ndomas. Pinara ingkang sekeca mirengaken kidungan kula. Mulane ndolek bojo dulur iso sak dalan tapi nek ndolek jodoh rada ngelen. Nek ndolek jodoh ojo sembarangan, ndolek bojo sing kenek gawe wong katerapi tulur iku ana pritungane sing diarani bebet bobot bibit istilah
kudu dipretung dina lan kelahirane supaya slamet tembe embu sandang pangan gedhong loro lan pati iku pritungane wong jange rabi sembarang gawe ayo dilakoni supaya gampang golek rejeki mula wong jejo doan gak kanggo sedina rong dina kanggo salawase urip ana alam donya saling pengertian syarat sing utama supaya jejodohane langgeng besok sampai tua. Ayo mas. Bisa gas. Direwangi sampai mekeke gak direwangi ngene meneh gak godhog yuk dioper sing enak cok ono rondo manggon ngarep omaku duwe anak papat tapi yo se ayu dekne kepingin ngomong karo aku tapi sayange wedi karo bojoku deke SMS mlebu nang nomer HP-ku dina Kemis ngajak mlaku-mlaku bareng dadi simpen aku jengkel-jengkel tak enggokno gerdu dina Jumat dheweke ndoleki aku tangane nadol endi bayar aku kok ndilalah konangan bojoku aku disaduk kenek kabilatorku mendung peteng nok pulau Madura namung semanten kidunganku alhamdulillah meriah acarane Bapak Sogi Bulgaja menika ngomong ijan yo kaenak kancane yo akeh ade awale rada okep ngene. Ngetokno kanca-kanca. Biyen mula sliramu wis tak aturi. Dolek bojo sing tresno welas sing ati. Pungkasane sliramu digawe
rondone ayu pegatane kang jamil kula kenal pisan dadak terus kentil bareng bondo entek dadak kula disikil op kok gak isin Lah apa isin? lah kon lho kok gak isin Ah gendeng ae isin pomong adoma. lah nek doa mau apa Ya sukan mara tuwa goblok. wong gamelane wis mandek kok sik joget ae Ket nang gamelan yo nggo kono. gamelane keleleren Ya iya gak leren apa gak iso mlaku gamelane. gamelane lho gak ditutuk dik Apa njakmu remek? kon ngelokno panjak remek dibengkolang tabuhe kong nyonyor Oh nyatane ket mang panjamu yo ndoprok. lho lah kate gak ndopro mosok pelayon akitmu Ya kalah be arek amen. Arek amen iku panjake iso kene ambek nyanyi. ya apa oh cok guyu kok niku lah kok iso ketawil-ketawil kok desane wong kok iso joget ae Lah rumasamu nggo domas didoli joget iku gendeg. lha ngene iku gak joget Ora. oh paling beso kaya eleke ya Lah apa besok iku jaman lawas wis gak usum. lah kok keluget-keluget ngene ku lha apa Ndelek duwe jagane arisan meni minggu wae. Buwan deledek. iya Iya minggu arisan. oh minggu warisan Senin yo bayar bank. wong bayar bak kok mbok omongno nang gone kene Lah sih nek diomongno wong urip aja kemalan goro. Ngomong apa anane. ngomong bloko suto karo Ya dulur-dulur iya kabeh kabeh wis ngerti nek kutet iku bayarane 800. iya nyoto bayaranmu ancen 800 tok gone Budi Wijaya Iya tapi aku delok bojoku ya gregeten. oh iku mau minggu warisan ya Arisan. lah nek Senin Bang, bang apa Amarta ya apa? Amarta ya Ya iya, hari Selasa Mekar, Rebo Syariah. kae ngono Jan kon kok ero ae kon kok apal Lah gak apa ya apa bojoku gak bayar belas ta iki. Temen yo gak bayar bojoku iku lak wis lah. Bojoku dadi ketua rong minggu medhotno kotang ping 4 kok. Lah apa medhotno kota Lah gawe naro ki wong-wong sing gak bayar. Ted Lah apa? awak dhewe main kene iku merasa bangga Ted Lho ya mesti ditekakno karo panjenengane Bapak sapa Bapak Muhammad Makruf Amin. oh jenenge ae wis apik Wis apik. Muhammad Makhruf Amin Amin. Sing wedok jenenge celukane Susi tapi jenenge Susiana. oh jenenge Susiana Ibu Susiana Ibu Susiana. Ana artine apa sumbangan sukarela. Silakan dinikmati. Ana terakhir. Apapun adanya. Najan barang lawas jek bancar. Kok iso sik bancar lho? Lho, metune lah jek bancar. Apa rumangsamu? Apa? Sanyu. Oh. Alekon. Masih lawase ku nek merek mesti bancar metune. Oh. Kesusu nang kono ae aku. Makane aja terlalu purno. Heeh. Masalah kon tak kandhani. Apa sih tak? Bapak Amin iku tak kandhani. Iya. Ya nuwun sewu. Apa? Plek sampe dhewe. Lah, gak ngandel aku. Lho. Nanggap Ludruk Budi Wijaya. Heeh. Kon tak kandhani tok. Apa? Aja kate guyu. Gak. Gak ngetokno dhuwit teko sak. Lho, Bapak apa Mang? Bapak Amin. Iya. Gak ketokno dhuwit saka kesak. Gak atik. Lah gawe mbayari wong sakmene kae iku dhuwit apa? Batine pentol. Batine pentol cukup luwe digawe bayar Ludruk. Oh, digawe bayar Ludruk sakmene kae. Gawe omah sakmene gawedene ngarep. Iya. Mburi durung tutuk. Iya, jembar. Ya mariki mantu Iya. nutukno lamburi. Heeh. Omah mburi. Oma Buri, iya. Iya, sing mburi ditutukno gak nganggo lulu. Gawe apa? Gekno pentol sing gawedhe gedhe ditumpuk-tumpuk. Lah apa omah dilabur jiladrene pentol lho. Dasare wong ganteng. Iya, Ber wonge Budi ganteng. bawa leksana. Ber Budi bawa leksana. Sing wae wedok sopan santune oleh. Iya, Wonge mau meneng temen. wonge meneng. Salim iku mau meneng. Iya, apa? Tapi licik. Lho. Wong kok iso kalono licik lho? Ancene licik. Lah dasare apa kon ngomong kaya ngono? Gak wani gendaan kon. Kok iso gawane gendaan. Gak wani gendaan. Oh, dia bojo kok gendaan. Takonono. Mosok sih? Mas
Gak wani gendaan. Wonge iku nek gendaan iku gak apik. Ya gak apik. Plek kanca sekolah. Lho, iku Lha kanca sekolah. lek kancamu sekolah. Iya. Saiki ketok meneng oleh nyambut gawe temen. Iya, oleh nyambut gawe. Walah biyen sekolah SMA ndawablek ketokane. Kon kok ro? Ya ero. Kok iso ro kon? Lha sapa Susiana iku? Sapa? Lha biyen pacarku lawas. Pacarku lawas. Wah, ora kon iya ta? Lah kandhane Amin iki wonge meneng. Wonge meneng. Iya. Mung meneng. Lah budal biasa bareng aku sing Susiana. Iya. Lah mari ngono budal disiki. Iya. Tak dipapak Cak Amin iki jangkrik. Lah Susiana mbak aku ping 3 wisan rek. Ping 3. Iya. Apa-apane ping 3? Simpangan. Oh, kenal yo iki mantok kok. Tak pikir gendakane wis ping 3 ngono. Lah. Kok kasane simpangan. Iya, eling-eling kanca saking senenge. Iya. Ero nek Budi Wijaya iki ludruk apik. Ludruk apik. Makane diarani ndomas iku ndudono masyarakat ditanggapno Budi Wijaya. Iya. Ki lho ludruk Budi Wijaya masyarakat ndomas gak ngerti. Ah iya. Cuma Tepuk ya- tangan kaki Budi Wijaya, Pak Bung. Temenan. Iki mang ya kepethuk Abah Slamet. Kepethuk Abah Slamet Buri kok mae. Oh, lho buri kuwi mau ya. Iya, aku wis disangoni 100. Kok doro-doro wis disakoni, Tek Tet? digawe tambahan tuku rokok 100. Iya. Ana sing talem gak teko-teko iku. Sapa? Amin iki apa? Iku sing duwe gawe kok. Mboten. Guyon-guyon Pak Amin. Oh, niku Ibu, aja jagakno Susi ngono. anak guyon nggih. Aja jagakno ngono kon Aja, komersil. gak apik bayaran iki cukup. Iya, Cuma aja aku komersil. situk bengi iki sing mangkel. Lah makel ambek sapa kon? Lah aku teko dok kan metengku lesu. Iya luwe. Aku langsung nang mburi. Wah, langsung nang ngene Nggo dapur. pawon iki lho. Iya. Sing tandang gawe lho boloku tok. Wah, ngandel aku. Lho, bolo goblok. Sing duwe gawe kok bolomu. Nggo jero pitu. Iya. Iku boloku kabeh. Lah wong omah Mojokerto teko Ndomas kok iso bolo-bolo teko ndi? Gak oleh ngono ta. Ya gak ngono. Sing ngadang bebek goblok. Lho sing kadang iku bebekmu. Bebek. Sapa, Tet? Ah Sumarti kuwi apa? Sumarti ku bebek adene emak. Ti Sumarti kok kebaca temen kok, Dik. Lah iya masih ngeracik sego ya ngono pelek-pelek. Plek. Adikne emak. Sapa? Nini. Jenenge iki ta? Oleh ngimbui. Wis aja kate diimbui dekekno wakul ayo nik. Iya. Dekek pelek. Pelek, Lah mari ngono digawakno adikne maneh. Sik, gawon rono. Ya adikne emak sing nomor 4. Sapa iku? Arupini kuwi apa? Rupini ya. Rupini goblok. Heeh. Hmm. Iya. Siapa ngomong ngapalno Mas? Ah, lho. Jenenge Makne. Jenenge Pakde. Oh, iku anake. Sampeyan iku anake ta? Mantune. Ya iya. Apa? Sing tak herani Rupini iki lho. Apa? Kaya gak sepirahi lho mantune iso ayune ngono. Oh, ngawur kok niku. Mari ngono ya. Iya. Eling-eling bolo. Sing Oh. situk gak nrimano delokon kuntet. Nek Iya. wis kepethuk Rupini gak eling aku. Iya. Lah aku diceblek plek. Heeh. Tak tole wet. Iya. Astagfirullahaladzim. Apa? Adine mak sing nomor 5. Lho sapa iku? Lah masalah. Gorong tak keluk. Kaya apal men. Lah masak Lho keluargane jarene. sulikan kongkok ae. Jane iki Suryani dhisik. Jarene iku sulika dodol tahu campur saiki. Iya. Wis Iya. sing endel tambah maneh. Lho, Endel. sing endel. Berani Tet. Iya. Kabeh kok cempluk aku gak keceluk. Heeh. Ah, endel mburi lapo sih tak Iya. Walah aku panggil setengah panggling. Tibane baru eling aku. Sapa iku? Wijiati kuwi apa? Wijiati ya. Wijiati. Iya. Mari ngono rada cilik awake. Wah, Nete-nete teko kamar mandi. Oh iya. Tet aku belok tet. Sapa? Wah, do meringin kon. Munggah aku tak mudhun. Ewang kono iki ndaken ya tak apa. Ayo. Repot. Gurung diceluk wis didisiki ora melah. Gak ngono kaya modele kaya sensus ngono awakmu, Nduk. Wis sensus lho. Lah sensus pendodol ayo apal. Oh iya. Pegawai apa? Lho pegawai kelurahan aja nih. Ah, mana ngono?
repot musuh panane Mujiana. Gak iku kok wayu ya arek. Iya. Kok wayu. Kok wayu. Ana aja macam-macam iku wis ndek bojo. Aja nggodha sing ndek bojo ngarai dosa. Kapi, Kapi. Iku nek bola iya ngrusak pager ayu. Sing enak ngrusak pager boto ae, Dat. Nek pisan yo gak apa-apa. Tablakrak kok niku. Mangan ris ya Allah. Diarani wong mangan ya jek iki aku tanggapan nggo ndomas mangan sampe emomo. Lho lha apa, Dat? Diarani jangan rawon. Iya, jangan rawon. Wis iwak gelungan. Iwak balungan. Balungan. Jangan rawon iwak. Balungan. Iku nek aku ambek awakmu. Nek sing bindeng jangan nakon iwak ing gelungan. Iwak balungan ya jebul gelungan. Gelungan. Keplek ro tembok kok. Diarani iwak iku macam-macam. Iya. Irisane iwak iku Irisane, sakmene. Opo telu nyari nek nggo kono-kono, sakmene cilik. Sakmene cilik. Nggo kene temenan. Apa? Iwak sak kilo dadi mek 30. Diris plek. Kena digawe bete pimpung lah. Saking gedene iwak. Saking gedene iwak iya. Diarani sambel ya ngono. Sambele. Mbul mbok pirang kilo, mbok dicampur mrica mbok gak iwang. Apa? Pedes sing alang-alere mason. Pau padha sampe gabur. Pol aku mari mangan nyonyor sih. Iya. Ini masalah. Mari ngono aku mlebu bleng. Bleng. Ya iya digawe yuk iku mang Yuti. Yuti sapa? Digawe iwak leli. Iwak lele. Lele. Lele ta leli. Kok iso leli ku lho lele. Oh lele iya mari digawe iwak pitik tiba brutu. Kok tiba brutu? Seneng aku. Kebeneran yo. Iya teh tak kurun nek senengamu. Enak kenyol-kenyol. Brutu tak cokot terus njogok saweran 50. Alah. Loh. Bu. Ma. Dagelane 10 Iki lak uman 10-an ambek awakmu. Kok ndek ati nggo rempelo kok. Ya gak ngono. Alhamdulillah rezeki 50.000. Nek oleh rezeki mangkane akeh wong ngomong oleh rezeki alhamdulillah tapi gak nggone syukur. Carane alhamdulillah disayang rezeki. Ngono. Mari ngono berkat oleh rezeki mergo mikir. Iya. Diterima pira ae kudu legane ngati alhamdulillah. Mari ngono takonono. Ya apa? Oh, uang di mana tempatmu sini? Kok iso ujug-ujuge blakrak nang gone kono lho. Riz, iya. Sakjane aku mangkel ambek awakmu. Lah mangkel apa sih, Dik? Kon ngalano badhe aku kaya ngene kok aku suka ambek murid aku. Lho, kon sik nantang kon. Lho ya iya. Ngono iku sik gak ngakoni nek kalah kon. Tak badhe isuk njawab pek-pek duitku. Temen lah kon. Temenan. Dadi temen ya? Iya. Nek aku iso jawab tak peken saweran. Bayar aku jaluk kabeh 800. Iya, temen. Wong wis tak bon. Iso wis dibon dikene kancane lho. Bedane apa bojomu karo HP? Wah, ya jelas beda. Bedane? Nek HP ku alat elektronik termasuk gadget. Ya mesti ae. Nek bojo pasangan hidup. Kan tumen HP ku alat traktor. Ya mesti alat elektronik. Oh nek HP ku nek digawe ngebel. Terus? Nek bojo iku wedok, bojoku wedok. Lah kon gelem bojo banci. Tambah geragas kon ganteng-ganteng karo banci. Kon kok ngarani aku seneng banci. Lah karuane sih. Oh bojoku wedok katok karo. Katok ah. Apa bedane HP ambek bojomu, Det? Nek HP kok ces kalau bono bleng mesti muni. Ya apa? Titit tit. Ngono. HP nek bojomu. Heeh. Ces kalau lebokno sambate gak muni titit. Ya apa? Ayo get ya. Kon kok greget aku udah jawabanmu, Det. Aja guyu lho ya. Iki temen iki. Temen. Lah ngrumangsani sih. Nek cese Aris dilebono bleng. Tadi kon diceluk Pak Lik. 1-0. Gak nutut le kon kepinteramu. Sik ta. Oh badamu serekalan ngono. Serekalan apane? Badan sing logika sing masuk akal ngono lho. Jek ngeyel. Bedane apa? Pilpres ambek PILKB. Jeber-jeber.
Nek pilpres ku pilihan presiden. Sapa sing gak ero? Nek pil KB ku obat. Ah, sapa sing gak ero? Nek ngono jawab apa apotek ngono ya wis. Goblok. Katok aku gak ero. Katok. Apa bedane pilpres sampe pil KB? Nek pilpres, Iya. nek dadi mesti lali. Tapi nek pil KB, nek ngombene lali dadi. Durung karuan. Sapa muni durung karuan? Berarti wis nglakoni. Lapo kok bingung-bingung ya? Iku boloku, Bro. Bolomu wis gak usah akeh. Iya. Wong guyon iku nek terlalu ndadekno gegeran. Ndadekno perkara, ndadekno gegeran. Tak ngibur titik-titik. Oh, kon kate menghibur. Iya, Budi Wijaya dagelane akeh gantian. Monggo. Tak nyanyiin dia. Ya nyanyi ya. Lho. Kau bagaikan rahwana Akbar. Kono tak gibeng modar. Nyanyi enak rak jebul sadan lho. Lah kon ngrusui ae. Yo gak kerusuhi sing enak sing apik lho. Sing apik. Ya. Alo. Tahu bulat. Tak jejok bisa kono. Kon lapo siaran tahu bulan tuh. Sawan samahina sawaning karesur. Sur. Jumiringa sese jum sing nisor tak pijete. Gak kono. Iki kok ket kok ngentai dagelan ya. Iya. Budal nyambut gawe pamite gak mulih. Aku wingi ero metu karo gendakane ketumbar mirijae aja lali mricone iku bumbu lodeh sing akeh santene uya lombok trasine sing nyambel pedes sae sapa sing mangan nyor cangkeme Capok. markati jenenge ya endel uwonge sing jeti bokonge biyen tak gendak dhewe. Gur kok pasti jebus-jebusin nanggone kono. Wis seru nek wong ngomong wis sithik tak siap, aja sampe telat. Iya. Nah, yo gak perlu akeh-akeh. Iya. Koncone akeh. Keripik gedang Budi Kota Wijaya Tero. iku selalu mengandalkan satu dengan yang lain. Iya bener. Beda mek ludruk liyane. Apa lu truk liyane? Ludruk liyane dagelan situ wong loro sampe 4 jam. Iya. Iya, kate ya apa maneh. Lapo kon prigis-prigis. Pringis matamu ngono. Ono arek wedok. Apa? Ono cewek. Lah wong iki lho gendak aku kok cewek-cewek lah kakekmu metel ngono ah. Kok ndek gendaan kene iki? Iki gendak aku goblok. Sing wedok ketok opo rek? Dik, Apa? aku setelah melihatmu, Terus apa? Oh? kecantikanmu, Apa? aku tak percaya. Wong mari ngerayu api-api kok iso jengkelan. Gapu tapanono. Aku mah tampan ono gagar otak ya. Bapak cek motor kon terus sik akeh. Teropo jek akeh lho, Ris. Kon kok culuk kon gano aku gak payu lho kon. Sayang. Wes gak kadek sayang-sayangan, Loh. gak musim sayang-sayangan. Lah terus gak sayang. Musim. Loh. Ya Allah. Gusti Allah pangeran. Aku dadi kancamu lho wis suwe. Lho kok ono dalane tuwa. Jangkrik. Jariku kaya kuda poni.
Lenge sampeyan. Hah? Oh iya. Tapi tak jawab, aku yo gak ngomong, ambek kompresor. Mbak sampean pempresan apa ora? Pempresan apa ora? Awas gonge tayeng. Mergo kuyuan itu. Apa sih? Cak, Apa sih yang? aku iki bingung cak golek sampean. Gecokno aku, Dik. Nek bingung gecokno sembarang milih. Apa bingung tiba. Lah jenenge bingung rek pacar e. Ngene lho, Cak. Aku lho katene dijodhokno karo emak. Apa? Dijodhokno. Lah sampean gelem? Aku yo katene yo ora gelem to, Cak. Aku iku lho meteng anakmu lho, Cak. Alah rek mosok pindho iso meteng lho. Lah ngono sih, Dat. Eh. Kok wadep ngono? Le, masalah iku temen takone ndase tok. Ndak setok krasa penak kok lebokno kabeh. Lah aku disuruh nek katanya tak ngene. Akhirnya kebablasan ya. Ya iya. Lah terus apa nek kaya ngene? Aku lho kate dirabekno karo wong sugih wong sak Ndomas. Dirabekno Wong sugih sak Ndomas. kok tak kandhani ojo. Temen. Kon kok tambah dikokon mersi pentol. Ora. Lho kandhane kok. Iku lho wonge wis tuwek kok. Heh, Wis tuwek. sampean iki Iya. dirabekno wong tuwek. Wong tuwek sugih sak Ndomas. Tapi- makane aku Cak. Lho aja gelem tapi aku ya ngongkon. Lho piye? Gelem mongko nek matek donyane ayo digawe wong loro. Ngono ta? Heeh. Dadi kon senengamu sugih istilah ngenteni warisan. Lho gak. Ya. Aku gak arep-arep. Kon yo, terus marang ngono mari rabi aku, terus marang ngono Enggak. oleh warisan, Enggak. kan menikmati. Enggak. Ngono, gak nyambut gawe kowe. Sepurane dhewe. Kok bisi iku nang gone kupinge? Heh? Bisi iku nang gone kupinge. Lho tak pikir mike nggo kene. Loh, Terus piye, Cak? Jalan paring klo piye aku bingung, Cak. Masalah. Dik Wonge tuwek, karuan nek ganteng ngono ora apa-apa aku gelem ae. pelot. Lah wong iku tuwek lho terus piye aku? bener gak? Aduh. Bet. Kon bahaya kon. Apa? Nek rabi tuwek temen Dik tak elingno tok. Iya. Soale wis tau ana kejadian wong tuwek lo mati ndukur dodo kok tak kandhani. Loh, iku aku tau krungu, Cak. Lah wong tuweke iku kan ngombe susu pekorone matine ndukur dodo. Oh. Kadek susune susu wis expired. Oh, berarti susu kedaluwarsa Iya, iku. daluwarsa dadi mati. Ngono. Ngene kuwi. Wis kene ae. Piye? Aku sebagai laki-laki, sakjane ya tanggung jawab. Sapa wonge duwe gendaan dirabi wong. Lho lah iya, Cak. Kadek ya wonge tuwek, Cak, tapi ya seandainya dipikir-pikir iku logikane ya. Jane gak apa-apa, Cak. Terus? Kan wonge aku kan meteng ya. Iya. Dadi wonge kan kari ngelus tok. Oh iya ya. Wis gak kadek ngokir. Wis kari nglanyano tok Kari ya. nglayani tok. Gak. Kon nek wis kadung dilebone arek gundul iku. Arek iku ndelodok. Mlebu gak kondo metu gak pamitan goblok. Lah iku arek gondol sapa? Ngono kok jek gak takon. Lah iku kepengin takon kepiro arene? Kepingin lho ta? Rotoke wayang. Cak, Heeh. tanteni ndok omah yo. Wis pokok aku terserah sampean. Nek ancane sampean gelem nglakoni aku ya lega lilo sing penting sampean bahagia. Ngono ta. Wong tresno iku Dik, tidak harus memiliki. Lah tapi aku wis meteng oh. Ayo. Piye? Kandhanono. Iki kenek emah. Kena mah. Iya. Engko Emah. pokoke saben kate njaluk. Lah kok ngene. Aduh, njaluk Dik. Aduh, aku kena mah. Ngono ya. Lho. Terus menene njaluk. Aduh, aku kena mah. Bendino kok kena mah, Dik. Lho, maksude terus sih sampean kenek emah iku. Napa? Mapano. Berarti aku kudu mapan. Ya iya. Lah lek terus saiki wetengku dik cilik. Terus marang ngono kan meneh gede. Lho. Piye aku kok kale koyo timbangan ngono? Berarti kompresore bojomu iku metune angin akeh. Lah ya ana kompresor sami ngobos. Wis tak Iya. tak enteni ndok omah yo. Dik, iya. Enteni temen lho, Cak. Hati-hati, Dik ya. Aku mulai ya. Oh, Dik. Iya, Dik. Aku mulai ya, Cak. Iya, Cak, hati-hati. Ya, Cak, piye? Loh, maksudku iku Cak.
aku sampe gopo. Ati ki wedok. Iya, hati-hati, Dik. Sayang. Iya, Romantis kok. Sayang. Romantis dat. Hah? Gak romantis blas. Rumah kelapa aku iki. Romantis ora romantis. Ayo sayang. Ngono lho. Hati sayang. I love you. I love. Hah? I love you too. Apa? Apa? Itu iku nang aku lha bukan Le rungokno ta? Aku benerene tapi menggoke rene sayang. I love you tuh ya nyawang aku kok ora nyawang Rono. Iya ya, Dik. I love you too. Kok masih nang ngene kuno ae sih. Iya, hati-hati. I love you too. Nah, dadamu ampet. Wis. Iku wis meteng lho. Hah? Kon kudu tanggung jawab kon. Lah nek aku tanggung jawab ana sing ngeroyo tak culno, aku tetep titik ae lho. Lho ya apa sih kon? Kon iku laki-laki lho, Dat. Kudune Apa? tanggung jawab kon. Berani Berbuat itu berani tanggung jawab. Alah iku jaremu nek biyen. Zaman saiki yang penting rasanya dulu, Bung. Masalah. Riz, iki wong tuwek lho. Lawe rempak ya melok. Masalah. Sampe ngadeg. Riz, kon ku kepala. Apa? Kepala. Iya. Lho. Aduh! Suara iso kaya bledek. Ketoke tuwek. Soale sugih sawah ombo. Aduh, aku dijajak. Kok sambat iso gandang. Waten ana mari wong kaya ngene. Apa? Biasane lho. Kon ngomong aja cemblang-cemblung. Apa? Lah kok kon matain rumah samu sapa iki? Wong liya. Goblok iki bapakku goblok. Bapakku kok kon mateni. Iki bapakmu. Bapakmu. Lah bapak paten ana ngene. Pak, sampean pun Apa? Gawe ngono kok getak-getak ket, Bang. Pentoke lho jange nang ndi? Loh, anakku cemat. Pak sampean niku wis tuwek. Pedet. Iki ngono, Pak. Masalah nak, awakmu tak goleki ngalor ngidil, kata pecah, nduk kene. Kok iso ngalor ngidil? Ngalor ngidul. Iku nek wong gerang jelas wis tuwa ngidil. Ngene nak, Lah apa, Pak? Sampeyan ro dhewe bapak kok lucu ya. Lah apa, Pak? bapak jange rabi perawan. Kekok. Pak, sampeyan terus rabi perawan ngatasi ta. Loh, gak ngatasi tak ticil. Aku eling, Pak. Tunggu sampean poniman iku lho. Kanca sampean rabi perawan, wong tuwek lho. Iyalah. Wong kate rabi oleh rong dina jange nggo kemanten anyang-anyangen wonge. Lho, lek kule iku goblok. Kadang-kadang kacau iki. Kacau iki. Lah apa, Bang? Mbah. Goblok iki. Lho anake digoblok-goblokno. Ya ancane anak goblok ya kudu ngakoni nek salah. Anake goblok, bapakne ya goblok pindho. Terus sampean metuhi aku lho, Pak. Kate lapo? Ngene nak. Heeh. Bapak jange rabi perawan. Beliau bapak ngetok bongkotan tak singgar nak. Baru tak tatai terus tak bor, baru tak bor tak patek. Soalnya jange rabi perawan, saya gak krungu kerkat. Pau. Sampeyan rabi Roa, perawan lho, kuat bapakku pintere. Hah? Sampai rabi perawan lho kuat ta. Oh, aku jamun joke banyak 50. Kok akeh? Ya akeh cae. Rusa. Kaya marijan rusuh. Terus sampean metuhi aku nek Bareng aku nah mari apa ku nyigar bongkotan tak bor
karek matek. Lah terus kare mate kok sampe ndelek. Eling aku nak. Eling lapo? Eling aku kuwi jange ngetero peniset. Lah terus sampe terno lho. Lho, ayo ngongkon anak terno rono. Oh, dadi aku iki sampean kok ngeterno peningset. Terus nek aku ngeterno peningset, Pak. Wong aku ya anak sampean. Teko kono nang maratuwa sampean. Terus nek ditakoni ku ya apa? Nek ditakon lho, kok awakmu lenggih? Nggih. Lah kok gak bapakmu? Bapak tasik matek. Ngono ya. Oh. Dadi nek ditakoni maratuwa sampean, kok awakmu le kok gak bapakmu dhewe? Bapakmu nang ndi? Ngene griya tasik matek. Iya. Ngono ta, Pak? Ya anak kan kudu berbakti, Pak. Iya. Tak budal nang maratuwa sampean, sapa ngerti nek gak wong terus ngenteni. Iya nak, budal ya nak. Ngono apa? Iya nak budal. Iya, sampean hati-hati lho Pak nek mulih. Nak. Riz, titip bekato aku ya. Lah kena. Ya apa rasane, Dan? Oh, kaje goblok. Iki. Pakde, Haris, Nun. aku jange rabi prawan. Le, Baya bengi ngipi aku. ngipi napa? Cikalen. Ngipi cikalen kok jange rabi prawan sih. Ngene lho, ngene iki. Nggih. Ngomongno prawan wis kotekan iki lho. Aduh. Ngene Wis tak nak. kodan wis kelaran kok. Aku wong sugih. Wong sugih sampean, Pak. Rabi prawan. Nggih. Aku nanggap ngerong orkes. Orkes, Mbah, orkes. Eh? Orkes. Oh iya orkes. Heeh. Sing nyanyian ngene kana. Ya napa? Sing nyanyian ngene kok. Ya ngene kok. Roke dibuka blak. Ditata katoke blak. Pak niku lagu napa niku, Pak? Lagu warunge dibuka blak ngono lho Oh iya. bener. Sari manis. Iya. Kurang manis, tambahi gula. Terus. Wes. Le, ndak ditutukno. Eh? Nyanyi kok dipedhot-pedhot ditutukno sing enak. Tutuk apane? Le, sari manis. Terus. Sari manis, Iya. kurang manis, tambahi gula. Wes. Tutukane lho ndi? Tutuke apa? Tutukane lagu iku mau. Kok iso wis ya wis Lagu apa? tutukane. Lah ya sari manis, kurang manis tambahi gula ya. Wis terus? ya wis. Lho lah ya wis mari. Lagune ku ngono. Lho lah ya wis entek, kate teruse kok. Engko nek awakmu ngerti teruse tak WA engko. Alah, nemponi wong gendeng aku iki, Bang. Riz, Napa, Bang? kon anu pesono syuting. Oh, sampean kajenge nikah. Syuting foto. Foto. Heeh. Tukang syuting, tukang foto nggih. Tukang syuting, tukang foto. Ngoten. Iya. Mboten sampean DP. Heh? Sampean DP, Pak. Oh gampang kok DP-ne tak jebolo loro. Lho, napa sih dijebol? Aku tak boleh ya. Wong tuwek iki yo ngene jange rabi iki masalah. Gaya. Hati-hati lho, Pak. Hati-hati lho. Dulu. Embonge kono lho, kono. Endi? Embonge kono. Iku embong. Iya. Bapak embong di aspal. Dalane nduk kono lho, Rek. Dalane nduk kono. Endi ta? Niku lho. Iko. Nggih. Masalah. Adoh ngene rek. Aduh, kok. Ayo kesumpah. Oh, anjane gendeng. Gak apa-apa. Nuruti mbah iku rabi. Alah, tak tututane dolan langsung. Apa, Mas? Nepakno apane wong bolak-balik wis ana yo gak tepak belas ngono lho. Lah iya. Wong sugih kaya aku iki, gak kurang bondo, gak kurang donya. Duwe anak wedok situk, yo gak nurut. Kabeh tak mantokno, kok tambah mberot.
Iku wong wedok tajaran kepang. Mongko kula niki mantu gak blaen-blaen. Terop ae kaya ngene iki wis 16 juta. Kuwade 20 juta. Catering 50 juta. Lah iki gorong-gorong kadone wis teko ngene iki. Ya ngerti ya, koncone mama iki pelias kondang. Endi Joko? Kaya ngene Joko, dudohe remek tambahan. Sampe Joko ta Mas? Bojoku dari TKW. Bojoku kamu dari TKW. Enak wekku seret Mas. Tiru omakmu iki lho, tiru mama. Metu sak metu dilirik wong lanang. Terus? Gak anyi-anyi kaya kon. Lah terus napa aku nyanyi? Lah lek aku lho kok kon rabi tuwek iku lho ya gak pantes ta. Carane aja ndelok tuweke donyane. Lho lek sampean boto donya ya rabiyen napa anakmu kok kon rabi? Lah apa ku kok rabi ku aku bolak-balik rabi. Sampean emoh kok lha apa kok kan aku? Iku gawe kebahagiaan konak. Ya ora kebahagiaanku ya ngenes aku. Aku sing ngramut sing tuwek kon ngramut donyane. Melendi tuwek tapi soge kok melerat. Terus marono ganteng tapi melarat. Ya paling ganteng. Ayo, Berarti kon gak gelem soge. gak gelem aku. Pancene kon iku turunan kere beke. Lho lah ya bener. Saya Kon- turunanku sapa? Lho, Sampeyan ngene apa? aku Turunan anak. kere. Lah ya sampean kere. Aja ditiru nga. Aku entuk papimu iku dudu perkara donya. Perkara apa? Njarem. Darem iku apa? Sing penting aku sok pinter nyambut gawe, masih papimu gak duwe apa-apa gak masalah. Lho lah ya kok ya taruh sampean. Lah Ya apa? aja ditiru. Apa aku kok ngongkang-ngongkang tok menikmati Terus donya? sampai kapan? Mosok biyen gak enak tak lakoni, saiki tiba kon gak enak pisan. Loh, kadone teko samene kae. Ya meneng wae. Loh. Duh digawakno santet. Gorong-gorong kate disantet karo setrika. Wis menengo. Iki ngono wis ditukokno mamamu. Iki peningset teko bojomu nak. Iki pening sak meneh kae. Loh, wong soge ya biasa peningsete akeh. Kon nek wong melarat ya paling kain sak suwek gedang sak sopit. Aku iki wis. Aku iki. Aja iku, iki blender keri. Monggo. Lho alah. Monggo. Monggo. Oh, tak jani lho kono. Ju. Cek kula nuwun ae. Nggih. Lho, kuntet. Nggih, Mi. Ya Allah. Iki lho, wis kok paketno iki lho jek tas teko le. Nggih. Teko meneh iki lho. Teko maneh kipas silir. Terus ya apa iki genahe? Ngeten, Mi. Kula mriki niki dikengken bapak. Kena gemblender cocok tembok. Kok la apa blender cocotku iku? Deloken gak ngisi-ngisino calon oleh mama. Donyane kaya ngene iki lho. Mi, Dalem. niki kula mriki terus terang mawon dikengken bapak ngeteraken peningset. Peningset le. Nggih. Loh, aduh. Jenenge Mami Oktate mantu iku gak butuh barang kaya ngene nak sing penting ikhlas tulus. Gorene ndelok sih. Jangkrik. Loh, iki apa ae le? Nggih kebutuhane damel biaya ya terus ngen mriku. Iki berarti dhuwit, Nggih. perhiasan, Nggih. peralatan rumah tangga. Nggih. Kok ambu bumbu pecel? Oh, softtek niku. Iki berarti perhiasane nang kene. Nggih. Iki lho, perhiasane mek wong sugih ngelamar konak mendelas kilo, gak gram-graman. 16. Heh? 16 mboten mendelas. Lah iya, Mak, lakonono lek awakmu gelem boto soge sih. Aku iki gak seneng wong tuwek, senenganku brondong. Lho lah iya. Lah wong dekne dhewe mau tuwek kok njaluk brondong. Kon nuruto timbang tak coret teko kakak kon. Gak nurut tak pateni kon. Nih. Weruh kon biyen lahir tak delesepno ngene maneh. Le.
Terus Iki lho, ono apa, bapakmu nandi? Kok gak rene dhewe iku lho. Oh, bapak ngene griya matek. Lho, Ya apa sih, Cak? lho. Apa? Bapak ngene griya matek. Lah. Mak, alhamdulillahirabbil alamin aku gak sida dadi manten. Anu mate tak ijoni lho konku. Ju. Mikir, Duh, tak kenano. Bapakmu iki lho lapo kok mate iku? Lho, wong namine ngene griya matek nggih matek, Mi. Ya Allah, ya apa? lah iya, Mi. Gak tambah bengong. Alhamdulillah. Kaya kaya alhamdulillah kono lho. Alhamdulillah gak sida dadi manten. Ya gak iso. Kon tetep. Lho ya apa nak? Lah, Bapakmu iku. Lah wong kenyataane ngoten lho, Mi ya Lah wis napa? ngerti bapakne mate kok jek takon ae. Berarti bapakmu mate kok dikon ngrene iki. Nggih. Ya Allah. Lho, alhamdulillah. Angger matamu kono ta. Lah gak sida dadi manten kok. Isine mak wirange Gak mak. sida manten apa wirang? Wis oleh kulkas apa iki? Mesin cuci. Oh, oleh sakmene kae. Kon tak lebokno mesin cuci tak geling lho kon kok. Kok iso lho? Saiki mek calon bojomu mate. Undangan wis kadung nyebar 7.500 lilap helikopter. Lho. Catering ya wis ana, kuwade ya cemepak. Apa gak izin mak iki? Lah apa izin? Ya ora izin aku tambah seneng sih. Kok iso seneng? Seneng gak sida rabi oleh wong tuwek. Wis oleh mesin cuci. Waduh, gak ngono caramu kon kancane keplek. Mikir. Nak guntet. Nggih, Mi. Ya Allah. Nggih. Iku cuma kon sing iso nolong, Lho, Nak. kula nulung ya napa sih, Mi? Iso Alhamdulillah. Oh, kakek ngomong kono tak idoni lho kon kok. Ju. Tolongen Tolong napa, Mi? gantenono bapakmu. Terus? Aku gak iso apa-apa kadung izin. Lungguh kuwade, Nak. Kula gatene bapak. Gantenono bapakmu. Lho kok kuwade. Iya. Ah, mboten lho. Ae tale. Wong jange bojone bapak kok Aja, gatene. Nak. Tulungen. Mboten usah, Mi, mboten usah. Ae, gelem nulung tangga kon. Mboten usah, Mi. Gelem nulung tangga. Mboten usah. Tak kiwon jempale kon. Mboten usah, Mi. Gak usah apa? Mboten usah ditari. Gelem berarti? Nggih. Aku plung aja. Wis. Nurut sampe mama. Nggih. Alhamdulillah sida dadi manten. Oh, teko. Nunggu. Aduh, ketatap aku. Nunggu. Suwon ya, Le. Nggih. Kok gelem nolong? Nggih. Loh. Panggil ta. Niki sapa? Lho aku Pak Taji sing sugih dhewe. Loh, iki Taji. Iya. Ya si. Foto. Ya sote. Dibacano Yasin lho. Wis ora dibacano Yasin. Ketebak leak-leok.
gali asem, asale demit, bali demit, asale wong mate, bali wong mate, asale wong urip. Yasin. Ngomong aja kok sembrono kon sambat debok lecok-lecok kali asem kok sambate wong mati jancuk iki. Sampeyan iki sapa, Cak? Lho aku Bapak Taji sing sugih dhewe. Ya ampun. Sapa, Cak? Pak Taji. Ya ampun. Sapa, Cak? Pak Taji. Foto jangan dadi nganten, kurang nyidek. Aku, bang. Ketepuk basa le-ale yo, iki alame menungso. Aja ganggu alame menungso. Sampeyan mek wis tenang di alam baka, alam gaib, yo wis budhal, kabeh wis ikhlas. Yasin. Kosik omongmu dok sembrono, dadakno nyambat wong mati terus iki lho. Lho, jarene sampeyan mate. Lho, iya mate. Lho kok cek ya gak ngambal lemak. Takut. Aku mati. Foto. Foto lagi kene le. Foto kene. Gak percaya. Mek peno iki menungso urip. Coba sih. Ayo kebogiro, Cak. Kebogiro. Kebone gak iso giro. Ayo. Soale kabare peno iki mate. Aku takok. Saiki tak temono manten. Mek temen-temen peno iku menungso, iso temu manten. Ayo. Nuwun para kadang. Dinten iki dawuhipun Bapak Taji kalipun Inge. Foto. Digandeng. Dep-depan. Adicara salajengipun sawat gantalan. 1, 2, 3. Foto, Mas. Foto. Wong ngene kok foto sih. Lho, momen. Kate rabi yo semaput. Kate rabi aja tempatu. Rene, Acara salajengipun dulangan sekul dahar kalima kebogiro. Rene. Napa to werdine? Ngonjo antir to wening. Nggih menika bekti kemanten estri ten kene kemanten jaler. Dipun sukani unjukan, Mbak. Sote Mas. Apik, kemarin iki apik. Foto langsung ini, Mas. Kemanten ngancam. Rene, mertua. Acara salajengipun nggih. Ora ada acara-acara. Dahar sekul. Ora dahar sekul. Dahar sekul kalima. Monggo dipun aturi dahar. Asu, jero purut. Wis sampeyan mek tenang-tenang ngono akhirat, aja ganggu bangsane menungso, Cak. Nek ngomong sing penak. Iki kabar gak teko sapa-sapa teko anake Peno. Kuntet jarene Peno mate. Sapa? Kuntet. Lho iya aku mate. Lho kok cek mrene lho. Lho iku ora mati. Bedane apa? Bedane mate karo mati. Mate ku gawean, mari dibor dipatek. Lah, mati ku gane ambekane go nang kuburan. Lah aku ki mate, nganten. Foto. Aku. Bola balik kobong. Berarti sampeyan ki durung mate. Gorong. Sing ngomong ku sapa? Iki. Lah apa, Pak? Kon ngomong aja sembrono kon jagane pakmu mate. Sing ngomong lah sampean dhewe. Jagane pakmu mati. Enggak, Pak.
Aku sampean kokon rene ngeterno penisek. Engko nek ditakoni ngomong bapak matek. Lah ngono sih sampean. Lah iya wis tak sampeno. Setrikane Pak suwen. Kok gak bab Setrikane cocote. kok gak bapakmu dhewe. Iki kene iki hadiah aku tak mulih. Diundi. Durung, Pak. Durung. Saiki kene. Heeh, Pak. Termasuk iki mung salah kaprah. Salah kaprah. Matek aku iki matek nggawe gawean. Cak, saiki ayo padha mikir beneri. Sampeyan ku wis tuwa ya wis umur diluk engkas cara surup ambu lemah. Kok bolak-balik rabi. Kayak ana kesempatan anake peno lah ya iso. Enak, awak pacaran iki pirang tahun? Ya ana nek 7 tahun, Pak. 7 tahun. Mm-mm. Wis kok garap? Gorong, Pak. Gorong. Gorong. Kayak aku dhisik. Peno timbangane garap iki. Aku garapen. Aku garapen. Disoting. Garapen. Wis saiki ngene. Apa, Pak? Wis ana benere kabeh. Heeh. Ana paribasan gaplek pringkilan wis tuwek petakilan. Iya. Lah saiki aja rame-rame iki jange ngetokno hadiem. Hadiah. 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 Wong tuwek gak iso muni hadiah. Ha iku. Ketrecut. Engko bengi. Ah saiki Wis padha sadar ya, Cak. iya. Berhubung aku iki wong sugih, wong kondang, wong terkenal, koncoku ya wong salon akeh, tak tanggapno Ludruk Budi Wijaya. Lah dalu iki gawe cerita apa, Cak? Cerita apa? Cerita apa? Ceritane apik. Nyi Kerok membalas dendam. Sing tak sokat awe-awe. Bengi iki digawekno cerita apik. Ceritane Nyi Kerok bersama Ludruk Budi